anak sekolah lan semuyin ketiga Abdul Qadir nalika iku panasita Mengkoyen perataing badan sun soal dos punika lawan masalah kang priangga pantas mangsa kajawab Abdullah maliwacana yen isu tekap maronan gawas iku mangkasun tanya panguningan esun nyoba usik isun ing wartaya moko sunkan abedaya soal ingkang anaing nala sarta lan jawab Abdul Qadir wacana lindung isun sukma cipta makana anwar ikaos kang mulia Panggaos iku wicaksana risampun niramangkana sampun pratasa katiga maringna garaba